Nyawang kewane kok ayam ngene cah mangan. Kedian tenan. Sawang kok kene enak iki. Nongkrong kene enak iki. Nah, tengok. Wawang enak ini. Wah. Iya. Dek temik mau ndak neng dijak. Ndak ngare tepo neng ndi yo. Kok ora nang ketok. Neng dijak. Wah, delok nges paling yo rene. Nawan iki. Loh, Mas, kelapa ya, Mas? Dek. Kowe kok ndi rene. Iya, iki lho, Mas. Kok dhewean lha apa ngono ning ngono. Ora ijazah ngene iki ayo. Lha apa? Loh, Dek, karepmu piye? Ora maskeran. Ben nek kena corona kapokno ki. Loh, aku wis gedhe ngene wis gedhe tuwa apa ora ngene ya mosok ya kena virus corona. Aku kan kebal. Corona wedi karo aku. Kita omongi dik ya. Corona kuwi, coronavirus kuwi ora nyerangi ora mendang umur, mau bayi, balita, remaja, anak-anak, wong tua, lanjut usia, bahkan ibu hamil kuwi iso diserang ngono lho. Loh, mosok yo le, Mas. Asline virus corona kuwi virus apa to? Loh, kowe ora ngerti Adik. Corona iku apa? Virus corona kuwi ya. Virus corona kuwi penyakit sing nyerang sistem pernapasan utawa disebut COVID-19 nang Indonesia ngono lho. Nah, COVID-19 kuwi iso nyerang gangguan sistem pernapasan utawa pneumonia akut sampai kematian ngono lho, Dek. Virus corona ya kuwi jenis virus anyar, coronavirus ngono lho. Lah, sing diserang kuwi ora mandang umur, mulai ke bayi, balita, anak-anak, remaja, wong tua, lansia, wong mateng ya iso kemandang umur ngono lho. Lah virus kuwi ditemokno pertama kali nang kono lho, nang Wuhan, Cina. Roh Cina wis kono. Ya, pada kae akhir Desember ngono lho. Lah virus kuwi ditemokno asale saka kewan nyerang menungso. Lah iki penemuan anyar. Iso nyerang menungso ning menungso ngono lho. Lah terus penyebabnya apa ngono kuwi? Virus corona penyebabnya yo mau coronavirus. Yo kuwi sekelompok virus sing menginfeksi jalur sistem pernapasan. Pernapasan mulai saka enteng sampai sedang yo koyo mau lho pneumonia akut iso nyebabno kematian ngono lho. Lah nyegae kaya apa Mas kuwi? Ben awake dhewe gak kena lho, gak iso nular. Cara nyegae tak dono ya, iki salah sijine ya beberapa lah. Sing pertama, jaga jarak minimal 1 meter lah kaya aku mbek awakmu ngene iki. Ya, terus hindari kerumunan. Terus masker ben gak iso tertular. Terus sering-sering cuci tangan. Nganggo antiseptik, kan kumane padha-padha mati. Terus jaga daya tahan tubuh mbek olahraga kuwi. Ya iso wae lah sini. Cuma ya jaga kesehatanmu wae lah. Aja cara-cara mbek wong sing kena gejala kuwi kaya flu, demam. Terus watu-watu ngono kuwi nek iso aja metu omah. Oh, dadi kaya ngono Mas yo. Mudeng Yo, paham aku paham. Kowe saiki ngene lho. Ya saiki udah mulai. Jiko masker masem duwe siji kok lho isih. Nggon nek ape metu-metu nganggo. Ben apa virus gak iso mlebu ning kene lewat irung, lambe. Paling ora kan nganggo masker ngono lho. Yo sudah mulai kono. Yo Mas tak mulai dhisik nek mau tak cukup masker. Yo ndagage kok malah.
social distance ora iso kon jaga jarak. Virus corona padahal ya wis viral ning kono internet. Susah. Kurang update. Aduh. Wes mulai sik ngerti maskere purut saiki mang.